Batilan iku tetep sing saking ngrasani al muharramati kang den haramaken apa gibah kaulu kaute pengucap sira fa'ala kadza ba'dun nas fa'ala kadza fa'alang lakoni kadza mungkin ba'dun nas ba'dul fuqaha au ba'duman utawa sing wong yadai kang ngaku ngesnal ilmah au ba'dul muftin utawa sing muftin au ba'duman utawa sing wong yunsabu kang den bangsa kang den golongaken sapa man ila shalah au yadai itu ngaku sapa man azuta ing zuhud au ba'daman to sing wong maro kang liwat sapa man bina kelawan kita aliyama ing dalem iki dina au ba'daman to sing wong ra'ina kang ningali ingsun ing man ana wasalik iza kana nah gitu loh. Walaupun kamu hanya mengatakan qala ba'dun nas qala ba'dul fuqaha qala sapa man yada'il ilmah qala ba'dul muftin, tapi mukhatabnya itu paham yang dimaksud yang kamu katakan haram juga. Ya ada kiai di daerah sini yang mengatakan semacam ini, padahal dia paham sing ngomongi. Nah, yang ngomongi kandang ya, ora sing diomongno kiai iku to. Ini yo ngrasani. Makanya sekarang usah kita akan meneliti salah wong. Idza kana sapal mukhatab iku yafhamu paham sapa mukhatab ing man ing Ba'dunas iku mau bi ini kan kahanane Ba'dunas li khusuli tafhimi karena hasile mahamaken. Jadi itu haram ketika dengan itu akan bisa memahamkan. Wa min zalika lan iku tetep saking ghibal muharramah ghibatul mutafaqqihin utawi ngrasanine wong kang belajar fikih, ati wong kang merdi-merdi ngamalaken fikih wal muta'abbidin lan pira-pira kang merdi ibadah kiai gampangan wong alim fikih utawa wong sing ahli ibadah itu lek ngrasani ora pati kentara yang sehingga dia tidak kelihatan kalau ngrasani padahal itu ngrasani itu bahaya lek kiai sing ngomong. Kenapa? Fa innakum mangka temen setune ba'dul abadu mutafaqihin atau hibatul mutafaqihin wal muta'abbidin iku yuriduna padha mentokaken kabeh alias meliringi niku takrid ya menyindir al-ghibati kelan rasani ta'ridan kelan nyindir yufhamu kang den paham apa bi ta'rid kama yufhamu kaya ala den paham kama perkara yufhamu kang den paham apa ma bisareh. Jadi sindiran tapi sindirannya itu sangat memahamkan seperti halnya apa itu soreh. Kalau saya tidak pernah kok ini. Ini padahal ngarani rek kowe ngene ngono lho. Aku. Seperti ini, payuqalu li akhadihim. Payuqalu maka den ucapaken ya hati maring sengai mutafaqin wal mutaabidin. Kiai diaturi. Ngapunten yai, nika kok ngeten-ngeten niku bagaimana tingkah yai? Kaifa halu fulan? Terus pundi tingkah lari nika yai? Jawabe waya kulo Allahu yuslihuna. Allahu yaghfiruna Allahu yuslihu ya gitu. Piye disebut ya ini kok muga-muga Gusti Allah ngapura awake muga-muga awake didono lha ngene lho iku lho wis ngrasani lho kan ketoke kentaranya itu mendoakan tapi orang yang diomongi sudah paham bahwa dia itu adalah ngoten lho ngene iki haram pisan ngene iki wis haram. Dan dia tidak merasa kalau itu haram, malah justru merasa mendoakan. Makanya berat. Itu kalau tidak mutafaqihin, tidak kiai, dia nggak bisa macam itu. Dan kalau nggak kiai terang-terangan, pakai bulan waduh, wis amit-amit ini deh. Nah kiai ngono, kiai nggak mending ngono. Terus budi nih kau sana kiai. Ya Allahu yaghfiruna muga-muga Gusti Allah ngapura kita
Allahu yuslihuna, mudah-mudahan Allah membuat kebaikan kepada kita. Allah yuslihu, mudah-mudahan Allah taala gawe bagus nang gawe ngono ae. Nas'alullah al-afiyah. Yes, kita minta selamat lah, muga-muga Allah taala nyelametaken. Nahmadullah alladzi lam yabtalina bidukhul ala zalamah. Alhamdulillah Gusti Allah kak nyubang ingsun bidukhuli kelawan mancing bizalamati kelawan pira-pira ala zalamati ngatasi pira-pira pemerintahan kang zalim. Terus pundi anu nika kancane jenengan nika? Yes, alhamdulillah awakku ora diuji karo mlebu nangge pemerintahan sing zalim. Alhamdulillah saya dilindungi oleh Allah untuk selalu datang kepada pemerintah yang zalim. Maknanya kan berarti dia itu biasanya datang pada pemerintah yang zalim kan gitu. Niku haram. Atau naudzubillah minasyarr. Mudah-mudahan Allah taala menjauhkan kita dari kejelekan. Iku yo ngrasani. Allahu yu'afina. Allah ta iku si Allah ku yu'afina muga-muga nyelametaken sapa Allah kita mingkilatil haya. Mudah-mudahan Allah taala menyelamatkan kita dari tidak punya rasa malu. Nah, itu berarti menunjukkan dia itu punya malu. Bagaimana Kiai kabar ini kok? Jawab, mudah-mudahan Allah taala menyelamatkan kita dari tidak punya malu. Berarti menunjukkan kalau dia tidak punya malu. Nah, kalau punya kemaluan nggak masalah, nggak boleh itu dia punya malu. Kalau tidak punya, kalau punya malu, punya kemaluan nggak masalah. Itu besar kemaluannya. Amin kilatil ayat Allahu yatub alaina. Mudah-mudahan kita diterima tobat oleh Allah. Wa ma asbadzalik wa malan perkara asbakan rupane apa ma zalika mengkono Allah yatub alaina. Mimma saya perkara yub kang den paham pikiran maupun tanah kusuhu bangsa akan kurang ing niku ahad ing bulan, yaitu perkara-perkara yang memberi pemahaman bahwa fulan itu telah mengalami sifat kurang baik dalam fisik, perbuatan dan sebagainya. Fa kullu zalika mangkau tes kabehane mengkono niku lho jenenge fa kullu zalika mangkau tes peningane mengkono Allahu yuslihuna Allahu yaghfiruna ila akhirih iku hibatun muharramatun. Mana mosok kita berdoa itu haram. Iya memang akhirnya kamu doa tapi hatimu itu ngrasani hatimu itu memberi kepahaman tentang kejelekan orang lain. Lu yang semacam ini lu berdosa. Makanya saya pesan satu, walaupun tidak banyak ibadahnya, jangan bersalah pada orang lain. Iku tok wis. Jangan bersalah, jangan nyakiti orang lain. Itu yang terpenting. Walaupun kamu tidak bisa berbuat baik kepada orang lain, tidak masalah. Tapi yang penting jangan berbuat salah kepada orang lain. Ucapkan, ingat itu, ingat. Masih ngati tuwek nang dia itu. Jangan sekali-kali berbuat salah kepada orang lain. Walaupun tidak banyak ibadahnya. Andai kata ibadahnya hanya fardu doang. Seorang alim pisan. Pokok intinya satu, jangan sampai menyakiti kepada orang lain. Itu kanunya. Itu kemanapun kamu bawa, sampai tuwek, sampai mati. Wa kadzalika kaya mengkono ghibah muharramah idza qala fulanun yubtala bima ubtulina bihi kulluna. Niku yo ketoke itu tawadhu tapi ngrasani. Bagaimana? Masya Allah, fulan telah diuji seperti hanya kita apa yang diuji ini ya. Telah mendapatkan ujian seperti yang telah diberikan Allah kepada kebanyakan manusia. Mayoritas wong yang niku fulan niku yubtala den uji sapa fulan bima kelan perkara ubtulina kang den coba sapa kita biki lawan emah kuluna ya sakabehane kita.
Bagaimana fulan? Fulan dapat ujian. Ya seperti halnya wis akeh-akeh wong wis ngono iku wis. Ya wajar lah, ngene ya. Wajar lah. Bagaimana fulan ya? Diuji ya dengan uji yang wajar lah sian. Wajar. Lha iki yang ngrasani kan. Aw maluhu aw malahu kilatun biasa. Aw malahu ora ana iku tetep kete fulan khilatun utawi rekayasa biasa, dia tidak bisa merekayasa. Kuluna naf'aluhu. Kuluna utawi sebatikan kene kita naf'alun lakoni apa sing apa naf'alun lakoni ing hadza. Bagaimana fulan? Dia tidak bisa menghindar, tapi kita semuanya yo biasa nglakoni semacam itu. Lah ngene. Nah iku yo ngrasani niku. Wa dhi amsilatun. Wa dhi utaki berapa perkara iku amsilatun pira-pira contoh. Dhi utai pira-pira kang den tuturaken iku amsilatun hanya contoh. Semuanya itu hanya contoh. Wa ilalamun ora amsilatun fa dhabitul hibati mongko utawi pelanggaran ing rasani fa dhabitul hibati mongko utawi pelanggaran ing rasani iku tafhimuka oleh mahamaken sira al mukhatabah ing mukhatab nakso insanin ing kekurangane menungso. Semuanya yang disebutkan Imam Nawawi itu hanya sebagai contoh sekelumit ini, namun prinsipnya di dalam menggunjingi yaitu kau memberi pemahaman kepada orang bahwa ada orang yang mendapatkan kekurangan atau cacatnya orang ya, cacatnya orang. Kama sabak wa kullu hadza utawi sakabehane iki niku wa kullu hadza utawi sakabehane mengkono-mengkono amsilah iku maklumun min muqtatul hadis. Maklum kang saking tuntutane hadis aladzi kang zakarna kan tulaken ing suning aladzi fil bab aladzi kang keblahasa kang tetep ing dalam sadurunge iki bab an sahihi muslimin saking kitab sahih Muslim wa ghairihi fi hadil ghibati wa ghairan yani Muslim fi hadil ghibati saking hadil ghibati ing dalam pelanggaran ghibah niku an muslimin fi sahih muslimin wasunani Abu Dawud radhiyallahu anhu anna Rasulullah qala atadrun mal ghibah qalu Allah Rasulullah qala dzikruka akhaka bima yakrahu. Iku tok wis semuanya itu. Dzikruka akhaka bima yakrahu bima yakrahu. Wa ghairi bi hadil ghibah wallahu a'lam.